Melayu-melayu eneng apa? Wah, sinuwun. Wonten pepadang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sareng kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman. Namung mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Kepelajar aji kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe. Bombong enggalih Sang Anoman nalika semanten saged mbubaraken para wadyabala. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis kaladuk datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad ewadene tasih kasinungan kasekten linanggung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa sigrang gigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara wae. Nigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul tinimbang pecah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma uncat saking raga ngambah halamantara. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu ya kene. Nggih, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula lan Kakang Anoman. Nanging katrenjuh wadyabala ingkang ngayonaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang ulusipun pethak ngantos dados peperangan yo. Nalika semanten Kakang nyumurupi bledug mangampak-ampak lebur kasaput ingkang tak kira krai banteng karo macan jebul tinemune si Adi Bandita karana sawijining wadyabala kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebab apa? Sae katebian kula nyumurupi wonten yaksa ingkang nggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaringken utawi pertapan Kendari Sada. Lho. Kakang Anoman digawa buta kasinggihan mekaten. Bae lah dalah karepe dhewe. Setyaki daya laku ning buta ning nganti ana apa-apa kowe aku sing ditutup dening sapa wae kandhani.